Rihaya ya lek leku semuanya Jenangis. aja nangis aja nangis <coughs> ini wajahnya pendak pindu mbok muka-muka niatane mirip doa gombo e lancar <tuh> kayak di alangan apa-apa <opo -opo>. aku <tuh> nak cerita menyentuh tentang buku pacan gak iso ngempet sama sekali gak iso ngempet rasanya cek cek de ini tak open rasane cek de ini tak dusi tak tulang tak kelambeni Dia ini setiap setiap rong minggu pisan kontrol Ini rumah sakit umum cepu Setiap rong minggu pisan mesti tak kontrol Setiap seminggu pisan mesti tak terapi gak cukup kui iki alternatif alternatif liyane opo oh, yamungane wow tak lakoni tak tumbaske demi kesembuhane mbok eh. tapi Gusti Allah lu sayang karo Rumbu'i. E. Mes me, mesake nak kesuwen ning donya gak iso ngrasake urip. Mergo sakit. Tindak sakit. Gak masalah, Mbak wis ikhlas. ekti pundut sing gawe urip. Mbok e kono wis bahagia. Wis surga. Ki anak-anak sedekah iki jenenge ya. kanggo mbok e sing ning pahalane ngalir kanggo yana am talu aku ase kang karsan asu mali kaleran oleh dongakno mboke mboke ning <tuh> kono mesti wis seneng bahagia. Sore so kerasa noloro babar pisan sing dialami neng donya, Mbok. Iki anak-anak cepet tinggal. Alhamdulillah, Mbok. Eleng seneng, Mbok. E. apun yang terjadi sing guyup sing rukun aja nyampe padu aja nyampe tukaran beda pendapat wajar lumrah diselesaikno tak eling-eling mbok pesene mbok Iki mang uap pe potong gobo sing rene nek sing gawa beras, nek sing gawa jeruk, nek sing gawa gula, nek sing gawa salak, nek sing gawa ndok. Eh sing iki margo ya. Dujine mawi. Watasé berarti goni mergo mergo maké wong apik, Mak. Ndak makku gak wong apik orang ngarah. Diguyupi tanggane, diguyupi dulure. Iki mang singe masak yo sangke ngaké, Mak. Kabeh padha ndongakno maké, kabeh sayang mbé maké. Wong sing rene padha peduli, padha ngesakno, padha ndongakno. Alhamdulillah. Niku buah. Tingali. Buah sak monten katahe mboten tumbas nggih. Disukane dulure Disukane tanggane beras sing diga masak nggih boten tumbas sing grewangi masak sedanten padha nggawa beras padha nggawa gula padha nggawa tahu padha nggawa nerna Iku tandane akeh wong apik seapik-apike wong mak gak kandhani padha teko dhewe-dhewe. Gak tak jaluk ditolong padha ndongakno mak e dewe dhewe Tonggoku kabeh, dulurku kabeh matur nuwun atas kepeduliane. Matur nuwun tenagane. Matur nuwun sedanten sing disukake. kula mboten saged bales napa-napa. namung saget sanjang matur nuwun lemah teles Gusti Allah sing bales nyuwun dongane muki mugi ancara makai dalu baddo isak tahlil kangge Mbok Jaimah binti Bagiman berjalan lancar mboten enten alangan punapa-punapa cukup semanten Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.